Mlaku-mlaku lagi rada kawanen iki ya. Gak apa-apa awan-awan. Wis yang penting jalan-jalan, ayo jalan-jalan gen sehat. Iki. Kanca-kancane wis katisuk mau. Iki karo mampir blonjo aku. Mampir blonjo engko. Dhuwur ana. Ya, melu jalan-jalan yuk. Dan sehat. Teragasan. Nah, ini iki lho, lompong lek di pinggir dalan, ngene iki nek dijangan enak. Iki ngene dijabut, kan enggak dijabut malah dibesiki karo bapak-bapak. Lek sing jero ngono kan dikeripik ngono lho. Nek ngene iki dijabut. Nah, iki cilik-cilik ini iki enak dimasak. Ya. Gak apa-apa dijabut. Nah, lagian kalau gak dijabut mesti dibesik lah wayah gerakan mesti dibesik resik. Nah, iki pengen nih kayak tempat produksi nek sini loh. Dulur rencana doane ya dulur. Muga iso tempat produksi nek sini ya dulur. Cepet. Nah. Rodok kidul tanggane rodok akeh lek ning kono kan suwepi. Suwepi teng lor kono. Nah, iso pindah kene iso cedhek karo tangga-tanggane. Nah, cedhek masjid. Nah, demen iki cedhek masjid ya. Ya wis ya, ya wis ya.